başka. Yapma bari, sıra sende bari. Tamam, baba. Ben de rahat rahat. En önemli şey var. Ya. Wis meneh dicoba bareng ning polsek wis saya kasih. Hilang wis kasih coba ke polisi wis. Podho meneh juk. Yo, me iku mang wis tak lebono gak iku me. Bareng ono wae udin sing dicoba kasih. Bareng ono enak kowe dilebok tak lebono ya. Bareng ono jopo kasu. Iya ta? Dadi kan kadang 20. Kan. Entai lho wis kasih. Karno wis karo-karo pe. Lagi balekno wis. Jare wong jopone poras ya, Bu.